Wonten menika panjenenganipun Bapak Camat mboten saged rawuh keranten wonten arah pramila. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al maut. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Wonten ing laladan juga sedaya punggawa Allah ingkang sami gesang wonten ing laladan juga rukmi. Lah punika Bapak Ibu punggawa-punggawa ingkang sampun anggene bejatipun lumampah wonten kesan amin amin.
saningipun barisan menika sesepuh ingkang asta wujudipun dupa ingkang hanggladhek kukusipun menika pratandha namung anuwun wonten ngarsane Gusti karya jagat ingkang dipun kawruhi jadipun bumi danyang dina satemah lampahipun ing dinten menika mangke rusak lami-lami nyopi kantong arahayon kami lujengan koro kawulo ing meladan juga meliginipun sedaya ical sekerta bumi pertiwi menika mangke samang minggenipun menika panjenenganipun Bapak Arif lan kadherek sedaya para tunggawa anggenipun sami pinangka cucu pas sedaya para barisan barisan kirah budaya mangke atasan kreasi-kreasi ngandherekaken ambal warsanipun yang juga kakatan setengah atau saya ngurung menika wujudipun kreasi-kreasi budaya ingkang panjenengan pirsani mangke kejawi menika sedaya para ingkang lumampah amiliti lampah nika nuwun ibu pangestu sedaya para rawuh pangajati sedaya panuwunipun sedaya para punggawa lan kawula ingkang adat jaga satemah mangke saketon kasembatan panuwunipun kegiatan kirab haul yang juga nyuwun sangyane para rawuh mbine sedaya para rawuh ingkang amir sanget dipun kirab pusaka lan budaya ingkang sampun patindakaken sedaya para warga wonten ing desa juga kawula Bapak Ibu kejawi menika sedaya para sesepuh para tokoh agami lan ugi para punggawa menika nyuwun idi pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi sasampunipun ngawon menika
sing sedih. Searching, pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel it.
Terima kasih atas partisipasi ini untuk mendukung acara.
Thank you.
sesanti niskolo kan dinyebut asma Allah kang murbin jagat kairingat dunggolan puji dumateng sesembahan kita mboten wonten dat ingkang agung kejawi Gusti Allah kang sarto maring belas asih mering kita sah kang ingsun sebut marang sami jinding kiblat papat lima pancer kang asipat agung inggih boten sanes mapan wontening sanubar soroting bagas koro han lelaki kang paring pepadan jroning jagat raya sru sumunar gilar gilar maweh perbawa ing wancirina anggesangi saisining bawana duh eyang jupuk panjenengan ingkang pun wedhar bibit lan babat wonten ing tanah pekarangan punika menika karana berkahipun Gusti kang murben duradi kita sambi hanyut seni lampahing kirab agung pusaka eyang juga ingkang pun dados adat lan budaya ingkang adi luhur kirab agung pusaka eyang juga handudah lampah aji sejarah kaum sal sinerat ing angkoso mulih luhuring derajat martabat ing bangsa kanthi pangestunipun Gusti kang murbin jagat mugia kirab pusaka menika tansah nuntun laku prawarga desa
goyong doyong doyong mau pantas suci nek pandapi agung kali winangun sanggianing poro tamu ingkang sami anges treni inggih ikuti rapipun pusoko katinggal sampun rawuh jumeneng wonten ing ngarsa panjenengan sami lan inggih tetungguling kirap pusaka jenenganipun Jo Wangkowo yen melengkung kadya kluwung kluwung tejane kang mangarsa nenggih punika suh pikukuhipun padhepokan juga panjenenganipun ku jejiban mundi kewajiban ngempat usarani ngadil amboyo pusoko padepokan juga HST kan sampun katindakaken dening panjenenganipun Gopo Arif Tumanduk Kunjuk ngarsani wang malam Pari Kanto wanggani Bopo Arif Memintung kanugrahani Adem, ayem, tentrem, jenjem, permanem